Bagus. Yang lagi nonton streaming semuanya, malam ini bersama Birama Audio dan Gomdes Prio Sutin. New Vacancy. Pas musiknya berangkat. Sebuah aja sebuah Pak Iki yang ada Gunung Sari ge. Nek mriki iki duwe panggonan desanya Gunung Sari. Oh yes. Katur dumateng kanca-kanca ingkang lagi nonton streaming ingkang wonten yang ingkang wonten ing Malaysia, Mas Lutfi, Mas Rosdi Sueb, Mas Saiful, Argas Community matur suwun. Yo, lanjut Dok, Yusika. Nalikane. Yo hey. Manuk emprit koso penak jerit-jerit. Katur dumateng sedaya sepuh bisi sepuh kadang-kadang pramu saji ikang sampul gerakan anu patio ing pernikahan Raden Mas Bagus katut isani sekedalu bangunan masuk nginang karo ngilo iwak manuk rasa penak mantok mantok. Jangan loh deh bojo loro hamil kabeh metang metang. Gotong royong nyambut kawe. Yo. Oh ya. Jerak marani dadi awake kuru to. Iki kaya koyo nduk ya. Iki tak delok winginane iki kumpul sing winginane iki rada LG, rada lemuk glinuk-glinuk sithik. Iki kok rada ada peningkatan, penurunan. Tambah rada jungkring. Apa ancen dawet? Diet. Poso. Oh, poso.
Oke, okay, yuk monggo dipun lajengaken jalan tol dados. Nalikane oi. Manuk plantuk rasa penak jaluk tanduk. Sudah, tuan rumah sudah matur, terima kasih Yusika. Yeah.